Saban bengi nyawang kapak-kapakane kempit kenek kok ning ireng kenek. Nek gedhe ngono wis. Ning lakang. Ya, yen memacan lho. Yen memacan. Among karo kurang dhuwur leh mumbul ki, Dek. Kurang dhuwur. Nek dhuwur kok malah ilang. Kok kono lho kudune. Ayo kok kono. Mas. Kowe aja ngudal-udal sing barang lawas lho. Seregi sak. Nyapa? Seregi sariku tekan nggonku mau ngajar kethek ogleng. Iki lho kethek ogleng trombol. Kembang. Kembang piye? Kembang. Iya kan. Nek gur kembang wae iki lek ngedol pranjaka bingung. Lah apa kudune apa? Kembange ngono. Ora patus. Lah kembang wae iki kok ngedole ya, Dik. Kembange ngono ora kena, Nduk. Dek sing ngetol lagu Saping Gunung ki sapa, Nduk? Sapa? Ora kena nyawang kono. Ora kena. Sapa, Mas? Almarhum Mbah Gesang. Mbah Gesang, heeh. Surakarta Hadiningrat. Turut pinggir Bengawan karo nyipta lagu Saping Gunung karo Bengawan. Oh, ceritane ngono. Iya, lah aku wis tuwek nek ngerti wis arep gemalan jagat nek kaya kowe ngono ki papat rampung. Lah ya kancane tak sewune yo karepe aku ki jine wae urung digawe lho. Kowe nek nah aku nek nyekakne arepe rek donya aku ngono ta kowe iki. Ora umum jare kancane urung tekan 1000 nek ijik ngono. Lha trah wayahe lho Dek nek ngene iki. Aku ora kemrusung aku dadi gareng budhek kok. Malaikat manggil gareng pariyo timbali Allah ngono ki ora krungu budhek nek. Iki pacitan lho. Kembang sih an. Oh ya kembang. Kembang wae weteng. Aduh, tak go kumpul. Nek jedat iki sama yot ngono. Ndul ngono. Lato-latoku gerak. Gunung isine ku tak dang ngono tok, Mas. Ngantek mbudrekne wong isine iki anu. Setitane apa? Pacitan. Ya. Pacitan. Oh. Aman. San. Jahana.
Rasane sing ngono kuwi ta kene. Ya Allah, innalillahi wa sabirin. Wong sabar dikasih Allah, wong ra sabar neraka jahanam. Dan janjine Apiye Mas, janjine kapiye? aja ngesa-ngesa aja mepet-mepet. Nah nek ngene iki sengi gelem aku. Tantak tundet. Lah, Kaya kene rawet tunggure podele mancing. Iki ngreyok lagi. Ngreyok ora? Ora ya? ngreyok. Ngreyok lho. Iya ya pe buayan ngreyok. Weh. Pak Sutino, reok Pak Sutino. Panas. Kesusu age golek piranti barang terus ora arep minggat. Mas iku sik Mas. Beda Mas. Santai Mas. Ya Allah. Gawanmu apa to Dek iki meng? Ah wis meneng wae. Lho lemune kaya Lah iya. wes saiki bayangno lak udu gareng meneh to. Halo. Ya. Jungkatan rekake. Lah rambutku jungkate opo piye? Entek lah. Lah dirantine yo pirang-pirang ngene anjene lek gusaken. Apa to jane? Pirantine pirang-pirang. Sakiti nang mah kowe ngenyang dritil. Pada sudan aling-aling kaping gunung. Yo. Oh. Saltone kapan? Saltone kapan nek salto? Jabang bayi. Ya, ukur-ukur.
Pun Mas. Dangdung. Mas kowe Mas. Mas. Urung koprol kok wis. Mas. Ampun Mas, ampun. Koprol kaya apa? Mas, ampun Mas. Mas, ampun Mas. Ya Allah, Mas, ampun Mas. Mas. Wong Jawa kudu wae iki. Basane apik lho, ampun Mas. Ampun, makasih. Matur suwun. Mas. Ya Allah. Ada dolanan gong bayi. Mas. Kale lho andane kowe kanjelek lho. Nah, wis Mas. Nah, kowe iki ndang muni ya. Wegah wong urung jungkir walik kok. Kok nek jungkir walik ngate awakku rusak tanggung jawab. Lho. Yo. Mas. Mas. Aduh, jangan kelak dari aku tak dari pik nget ngono jare. Apik banget. Cek kono ke muni pik li ngono ya. Apik sekali. Nadyat muni yo. Wes iki ora sida atraksi. Nek semene iki urung enek ulune. Urung meneh cagak sik. Cagak mbahmu kowe. Kene kari-kari disogok. Kowe gek muni ya gek leren gamelane. Lah kok sik muni terus lho. Urung anu. Mas, mbok sanaan to, Mas? Sithik edeng. Koprol sik. Wong aku yo wong lho, Mas. Ya emping ning aja kemeringet. Gedeng jo banget. Terbahmu kowe. Wong sragen nek pemgunang kok tesih. Pedake samin lagi. Oh alah. Gendang, Dok. Nastian wadon kita tunggune nek muni tenan. Dodolan sliting. Ya Allah. Marahin budrek ucak. Lah kae urung meneh kalau. Kowe iki rombong aku apa rombongane kono? Kono. Lah nek ngono gendho Ramon. Ya ayo sak telek wing greget. Ora dijak muring, dijak ngreweni. Marahi kemoprok. Wes iki, ra sida. Sesuk kalunge golek sing gedhe. Tukokno. Ya. Natyan. Sik. Tak nganggo kuluk sik, Nduk. Sik, nganggo kuluk. Lamben gen ketok gareng. Kene lebak ro. Mak nulure anget. Natyan. Arit ndi nggih? Piye to? Nganggo arit gareng ra nganggone to patut. Ngene kaya apa Werkudara. Ireng lakangmu. Jelidang kakangmu. Ora ireng lakangmu ta. Wi Werkudara ngendi? Werkudara Ponorogo. Ireng lakangmu. Kayak aduh Werkudara. Iya. Najan wadon sarta kentong kayu tabuhe kajeng papan turu nyang awak kenceng ono ya ngono iki namane ben nyoba yo apa urung dingone ya yoga nek ngusur ya. Ya Allah. Sabar. Kon duwe? Hah? Mbok kebuki. Nek sabar nggone ora kene ta?
Kene lho. Oh, ujuk kene. Kabar yo le rewer ya. Ya kapan-kapan tak golek mangsan. Ada kamanter cuang ya konen. Nah, kowe ora kemeliti to nek cah buruk lah, wong tuwek suarane kaya suara asu ya. Sole. Lah terus rasa nguyuh aku. Ayo Dok, nembang Dok. Nek sik nembang aku ora cocok jare peh lanang gua abrak apa ngono ya. Ya Dok. Di zaman berjuang. Mas. Lah caping gunung Ketoke kudune kowe sing nyanyi. Mas caping gunung. Lah. Lagu ki Pak Jreng ki plau wis nggih. Ino manip nganyu bane. Wes rampung. Golek anduk iki gek Pak Pung ya. Ya ini. Rampung bengi malah elok nek. Ya. Ya. Ya muni ya. Langsung dangdut weh. Terasa longgam-langgam suwen. Rek jaman kerduwe. Jere kelingan anak-anak. Yo. Agane lho ayakno larise jendel laras yo. Jendel laras kan. Sempak teles. Yo. Jendel laras. Sragen nggih, Dede. Nggih. Nggih. Kompak. Kompak. Kowe aneh-aneh muni iki. Yo muni sempak sapa? Nek kuwi kompakne nek gulung. Piramane kompak anti males. Oh,